biasane iki padha ngene. Cahya Pak Sutino. Seliramu dadi rembulan, mesti wae aku sing dadi lintange. Kegocekan andung rekodo guyonan, kegocekan andung malin ning katresnan. Sume aku mesti enggal bali, nanti tresnaku ra bakal bali. Duh wong ayu sigarane rasa jati, ora liya sliramu sing tak tresnani. Aku kang dadi lintange ing akasa wong loro dogelan, kegocekan andung malin ning katresnan. Tresnaku ra bakal lali, duh wong ayu sikarane rasa jati, ora liya sliramu sing tak tresnani.
Ugi wonten Bu Ajah Iem ingkang pundi lenggahe? Lenggahe wonten pundi? Oh niki rombongane niki Mas. Kalian Pak Sutino oh, wilujeng siang. Bu Haji. Heeh. Aja sumelang wong. Aja sumelang wong. Tresnaku iki bakal nuwun Pak Haji Samin, mugi-mugi berkah sedayanipun. Mbak Tari monggo amit. Jarangan Elisa. Pas audio. Serah foto. Spesial buat lagu Mbak Rini Kedut jadi Pamulang. Matur nuwun Mbak Ika, Mas Arjun, sukses selalu, berkah selalu. Rino wengi tak anti-anti, anti susah nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari Mbak Rini. Kang bisa nambani Mas Enggi rada diseseke sak pupuh diseseke Rada dincep kae Mas. Aku yo nyawer. Oh ya ya ya. Oh layak kanca-kanca lan uthuk alon. Lah oh 10.000 duwite. Oh lah layak kanca-kanca lan uthuk alon. Kuwi jatahe Wolko yo. Oh. Bule reng. Arisan sik 50. Duk. Aja sebelang wong
rasa kangen ora bisa mari batari ngambung dika kang bisa nambani aja sumalang wong bagus tresnaku iki tambah Ayo ayo le awak bisa turu bisa bayangan bagus wong bagus sak jarang itu serang foto Bas audio ati parani ngoyo-ngoyo ajarine kok wis makat lunga dienteni ngoyo ajarine kok wis makat lunga warna-warna pandawani nadyan durung ketemu dhewe duka-duka pamungse trimo urung semene wae son dibuka. Oke. Biar. Cair bosku. Dek, ya Allah. Ah. Perasaan mau Los. 10.000 kok dadi 50. Lah wis Sor. akar. Iki nganggo sorne pisan, Kas. Wis 50 dicampur mangkel kuwi iki. Los rawel. Los ya, los. Guyu sik, guyu. Bareng sampun papanggilan nyatane kula tresnane nganti waktu Mas Kiki yo. Garangan elit Esek-esekin dia, esek-esek. Mas Enggi. Bolo coket. Main di coket. Are, ayo. diparani ngoyo-ngoyo jarine kok mangan lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarine kok wis tekan kono gareng Oke baik. Wong yen ana warna-warna pandawani nadyan durung ketemu dhewe sahur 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 lamurunge
mau burung semene wae. Buka nih, buka. Mas Enggi sak pupuh kangane ati. Oke, baik. Mas Kipli. Malah bangga Mas Kipli jare arep nggo cerita anak putu. Apa? Kapan meneh? Barang sepet pepanggian kangen liramu getari kok mukanya pucet loh iki. Oh arisan jarine. Arisan sik jarine. Tejo yo. Aja sebelang wong bagus. Tresnaku iki bakal layu. Ora suwe aku bali. Karena sumaning ana ing sisihmu. Matur nuwun. Sawang men sok